Angkani saking Pak Putra Dikari, matur nuwun. Makasih Mbak Agnesia Nandasari Nuring Tias menika Matur Mas sembah Gade. nuwun Mbak Agnes. Menika mbok menawi saged nyawiji kalih kita semua di panggung Bapak Lurah ya. Nggih. Ya, Pak Sunaryo. menawi wonten pangandikan terus nanti habis itu yang dinanti-nanti adalah door press. Iya. Oh nggih, niki kan sekalian minangkani Bu Darmiati mawar kuning. Mawar kuning nggih Sepote, untuk nggih. menghormati Nggih. Pak Lurah nggih. Nggih matur nuwun 2 menit nggih. Wis maju. Ya wis. Korong menit mawon to Pak. Jenengan ki arep tak nai Ampun, sepot rong kok menit. kesusu lho. Niki dikai sepot mboten? Ora sah. Ora sah ya wis. Bras-bras kaya Pak Lurah langsung. Ces. Kula tesih nggadahi tugas Napa, Pak? door press. Door press. Door press. nggih. Door press. Sisa-sisa tadi sore. Oh, nggih. ngaten. Nggih. Sisa. Nyuwun tulung nggih Bapak Ibu sing duwe kupon didelok. Kula meng bacake ping pindho nek jenengan oleh jenengan pendet teng panitia belakang clear. Nggih. Dicatet tenanan, disiapke saiki. Monggo. Panitia? Cocok. Nggih. Mbak Tatin mendet 5 lembar. Ya. Mbak Anissa mendet 4 lembar. Nggih. Wah, door press. Door press. Aku ora entuk kupon ya, Oke, Pak. sing siji kambing keri dewi. Yang hadiah utama nggih niku kambing. Hadiah utama kambing. Monggo Nggih. Mbak Tatin. Mbak Tatin 5 lembar. 5 lembar. Merem Pak, merem apa melek? Diocak-ocak. Sik. Adepe nendi? Disiapke. Yo, ngono Bapak-bapak Kuponnya bisa. Satu, Disiapkan. 2, 3, Iya. 4. 5. Alah goda lho Pak. Kok dong godani aku to mbok aja ngono kuwi to. Ah. 5. Oh. Yes, aku Dibacakan. 4. Oke, Mbak Elisa ambil dulu 4 ya. 4. Sek, kok numpuk? Siji. Loro. Numpuk telu. 4 sudah. Nggih. Mbak Tatin dulu dibacakan. Siap. Hadiahnya TV. Sekarang hadiahnya TV nggih, Pak Bu. Hadiah TV. TV flat dicatat, diling-ling. Oke, saya bacakan. 0 Kosong. 8 2 5. 0825. 0825. Dicatat Pak Panitia. Catat Diambil di nggih. belakang nggih TV flat. Ada? Oh, Diambil di panitia mboten mriki Mas. nggih, niki nyong. Langsung panitia Nah, nggih. niki. Terus Lanjut. hadiahnya niki napa niki Pak? TV. Setrika. Yo, Setrika. Yang kedua. Setrika. Aku sisan kabeh apa diselingi Elisa? Mbak Lisa. Yo. 1, 5, 6. Siji 5 enem. 1500 enem. Sewidak enem. Ada? Tapi Mbak Lisa. 1566. 1566. Enten mboten? Gosokan. Ada. Gosokan Nggih, lumayan, siap Bu. kono. Diambil Mburi. di belakang. Guys, Gosokan meneh. selanjutnya gosokan meneh. Nomere 0366. 0366. 0366 monggo dipendet. Diambil di belakang. panitia di belakang clear. Lanjutnya 0 Gosokan meneh. gosokan meneh 0334. 0334. 0334 0334. diambil di belakang panggung. Terus ceret. Pak, apa namanya? ceret. Di cerete. Lagi. Wah, nek aku ceret yo hadiahe aku. Aku wedhus. Oke. 2302. 2302. Ono ora? Enek ora enek pokoknya nenten Tak buri. jupuk deleh mburi nggih. Termos. Termos 0309. 0309. Diambil di belakang Termos. Termos lagi. Oke, termos lagi. 0829. 0829. Terima kasih, diambil di belakang. Terus
Pinten ning? Lho engko luwih saka 10 iki ya. 2398. 2398. Ya, yang ketinggalan bisa lihat live streaming diundur ke dikit. 2398. Satu lagi. Apa iki hadiahnya? Apa Pak? Niki ora ketok. Raket toh, oh dibungkus ya. Wis akeh nih. Oke. 0367. 0367. 0367. Muga-muga entuk gek entek ya. Maneman nek Cik. Terus kipas angin. Entek Pak, ampun telas Pak. Telas. Tasih mboten. Kok ngenteki wektu Mas. Weduse kapan weduse? Mengko. Oh, mengko. TP plate wonten nggih. Pun, songo Wedhus. niki wau. Wedhus. Kapan Pak? Jenengan ki get-geti mosok sakniki oleh Niki wedhus. sing entuk wedhus. Yakin? Yakin Pak? Tahun kelahiranku. 19 Ini ora 1977. 1977. Oh, Konten diambil di belakang. Ngapus. entuk wedhus. Wedhus. Ayan. Isih pira, Pak? 1977 kapat kambing. Dapat wedhus. Isih pinten iki? Wedhus. Wedhus. Ah, 5 lagi, tinggal 5 lagi nggih. 5 lagi. Selesai. Monggo, monggo. Mas Gading ngambil lah. Mas Gading ngambil 5 ya. Yo, ambil 5. Nanti tak kasih aku tak bacain. 5. Ya. Ndak ora sida wayangan, 5 lagi rampung. 2, 2. 3, 4. Yang 5. merasa Oke. punya nomor menghubungi panitia di belakang clear. Sudah. Dah. Nyasa. Yo, selanjutnya. Yuk. 1961. 1961. Selanjutnya 1107. 1107. Oke, selanjutnya. Iya. 1468. 1468 Kelamet, Pak. 1468. 0452. 0452. Terakhir. Terakhir. 0748. 0748. Jam tangan Rolex. Jam tangan rolet. Wah, elok. 0748. 0748 sinten menika ingkang angsal. Monggo menghubungi panitia Monggo menghubungi kemawon. panitia. Matur nuwun nggih, ini kelebihan 2 menit ternyata 4 menit. Enggak apa-apa, Enggak apa-apa, santai Pak. saja, Pak. Jeh. Matur nuwun, terima kasih. Jeh, sembah Jenengan nuwun. ajeng ten pundi? Nyanyi riyen. Nyanyi riyen kok, Juk. Mriki, Pak, ten tengah, Pak. Nggo. Nyo napa lagune, Pak? Lali janjine. Lali janjine. Lali janjine. Gandeng aku ora iso Spesial. nyanyi tak ngopahi wae. Hah? Gandeng ora iso nyanyi ngopahi. Oh, lanjut Oh, titip ya. toh, titip. Siap. Saged mawon. Saged tau Mas Dan? Saged. Oh, Nggih. kula kesupen pindah malih. Kula netepi darmaning tiyang sepuh Pak Seno Nggih. Nugroho. Kala rumiyin weling dateng kula. Mas Lurah, so nek anakku iso ndalang tanggapen. Alhamdulillah dalu menika kula pun nanggap Mas Gading Pawuken. Caripun Pak Lurah. Nggih. Muga-muga nek masyarakat Pilangrejo seneng sesuk nanggap meneh. Amin. Ngoten mawon Mas Gading matur Nggih, nuwun. Pak Lurah matur sembah nuwun. Nggih, Pak. Ampun lali jare Pun lali nek titip yo titip. Nek nyanyi Iso dhewe. ditagih. Titip kok. Mengko ndak lali janjine. Aja lali janjine. Lah, nggih. Oh, nggih. Padha ya Pak. Lah Matur nuwun, nggih, alhamdulillah. Pak. Nggih, berkah barokah. Laris Laris, manis laris, bilis laris, bilis laris, laris. bilis bilis. Bilis-bilis. Tukon bobok, Tukon tukon bobok, pilis. tukon pilis, laris, laris. Niki masuk lagi Oh nggih, sinten? request lagu dari Sri Sunarto IKPR Gubuk Asmoro. Nggih, Gubuk siap. Asmoro. Lali janjinya bersama Mbak Ika Suhesti dan Bu Neti Sulandari. Yo, Oke, maju yo. sekalian. Yo. Ayo, Mae. Di Spoti Sepotek kuwi mah nggih, Mas. Sekalian Langsung. Anu
apa? Oh, mawar kuning. Mawar kuning. Ya, ya. Nggih, monggo spote. Nggih. Selamat malam. Selamat malam. Selamat malam Mbak Mas Ika Gade. dan Bu Neti. Iya, selamat malam. Selamat malam. Ibu Neti po Mae. Mae. Oh, sing positif. Sing positif. Positif Mae. Oh lah iya, biasanya Mae kok terus Nggih. ibuke. Lah nggih. Enek ngundang aku piye? Tante. Kakak. Oh, kakak. Kakak. Men ketok enom. Ayo. Ayo. Kakak tua ya. Kakak tua. Ora apa-apa Enek cek ngundang kok. Mbak Tatin piye? Mbok De. Siwo. Ora. Siwo. Sapa? Mbah. Oh Siwa. Ora apa-apa tak berkahi le. Ah iya. Nggih, Mbah. Kewek men ya. Nggih. Pamundutan Pak Lurah. Pamundutan. Lali janjine komplit sak bawane sekong Pak Geter. Oh, anggitane Pak Geter iki. Dibaleni, didudak meneh. Oh. Ya giliran ya. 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 Dina Minggu kang tak anti wes siji Siji ya. Kowe loro, Bu Neti loro. Tina mune ngaya Matur. Terima kasih. Matur sembah nuwun. Sudah. Lali janjine sampun dipinangani. Wah, iki Gubuk, iso kayak gubuk. banget. Oh, gubuk. Gubuk podang kuning wajib nggih, Bu. Oh, iya. Wah. Gubuk podang kuning. Nggih, menika wonten Mbak Oriza, wonten Mbak Ayu, wonten Bu Wahyu, wonten Bu Prastiwi. Sinten ingkang didhawuh Mas Gedhing? Wah, nika Bu Prastiwi. Bu Ibu, Prastiwi. silakan Ibu. Monggo nenek moyang. Kok nenek Kok moyang? nenek moyang iki lho. Sepoti mboten iki? Kali Mbak Orisa sekalian. Oh nggih. Kalian Mbak Wah. Oriza, ya. Nggih. Oh alah. Mbah Pras. Nek mlaku kesandung kabel. Kok mbah to? Kok ya aja mbah. Terus apa? Tante. Wah. Jan. Ben aku ketok enom. Wong Mas Gading ngomong nenek moyang lho, Bu. Aja kok nenek direwangi dandan kok nenek. Wah iya ya. Nganu, tante berarti ya. Tante, Tante Pras. Tante Pras. Cantik sekali. Cantik sekali. Kayak bidadari. Kayak bidadari kesleo. Ngece tenan nek karo aku. Ben rapopo wong talone lumayan apik. Dinyak rapopo le, sing penting aku sesuk Amin. tetep tok jak ya. Nggih. Arep ming kon ngobong menyan. Nah, apal pisan ngantian. Monggo. Nggih, ada podang kuning, Nggih. ada gubuk asmara, ada di ojo dibanding-bandingke, Ada Tiwul Gunung Kidul. Gunung Kidul. Ana Nyidam Sari. Nyidam Sari nggih wonten. Gubuk asmara? Gubuk asmara, Oke. Gubuk asmara. Monggo ingkang badhe minggah pareng. Lah napa ken Alah padune men entuk saweran. Ya ming tak kon nyanyi nggih. Lho mau ngidola kok naming heh? Oh, mengidola tok to? Heeh. Akeh. Loh. Nggih. Oh, nggih. Hai. Piye? Oh, nggih.
Nggih. Nah, Waduh. waduh, Alhamdulillah. Siapa lagi? Payu, Siapa payu. lagi? jebul tenan tante-tante. Oh, Prastiwi dhewe Oh. nyanyi. Bu Alhamdulillah. Pras nyanyi dhewe liyane istirahat. ya ngene iki wong tua bejo le. Lah nggih. Aja Jenenge tante-tante kok ya. Nah, arep tua ning laris manis-manis. Heeh. Nyenengake. Ora apa-apa ben laris. Nah, nggih. Kene to iki. Wah, oleh sawer malah nangis aku. Pak, kula nangis ati lumpuk. Heh? Heh? Oh, pribadi aja nesu lho, Wan. Pribadi. Kayak krungu dhewe. Heh? Pribadi. Heh? Oh, wis oleh wis. Rasa padu ning kene. Mengko ning ngisor, nggih. Napa niki, Mbak? Gawake apa? Mintae napa? Gubuk asmara? Nggih. Nggih, gobok asmara. Bawa ora? Ayo bawa no. Apa pisanan? 200. Nyingkar nyingkur. Wah, Lere. Ojo serik kowe, Ban. oh, Oh nggih, aduh wis ben ra apa-apa. Tambah 50 kok. lo tambah 150. Nggih, matur nuwun. Nggih. Idola. Nggih, nggih. Idola niku nyawer. Nggih. Ya mau nek salto. Moh, kowe wae kono tak tambahi 50 ning salto. Yo dibalekke nek karo Tante Prastiwi. Wiwitane nyingkar nyingkur. Lingsem yen kek mutan. Elok tenan. Apane? Suarane. Makane kuwi aja nyek nek karo aku. Yo Tuwake lho, ora. tuwake sing seksi. Waduh. Wis kaya ontung. Lemu entek tenan sia-sia tenan karo aku. Kok gak ngimpi karo aku. Wis ora. Wah, sowan. Ngene lho. Mendem sik. Nek Ben ketok ayu ngono ta. Heeh. Lelampahan kang wuri. Tambahi 50 meneh. Nggih, nuwun. Wah. Jan nyenengake tenan iki. Sing joget sing totalitas lho. Wah, beres. Oke, beres. Beres. Apa aku tok kon jungkel kene gelem. Asalkan uang. Iki Ya kene, Iya. aja tok pek lho. ora. Engko ndak kowe ra iso ngadeg. Apane? Nek ngepek sawer sindan ki ana lho dalang yuk ra iso ngadeg. Dalang endi? Dalang tanggoku. Ngono lak tanggamu. Nek kowe tetep bisa ya, Le. Iso aku tetepan. Ora iso golek carane diakali. Nggih. Oh, nggih. Ah. Nggih sinten, Pak? Oke, suwan mbok. Oh, digo. Wah, kesuwan Sing niku nganu e. Walah. Niku wong uri dikeki. Mbok mboten sah, Pak. Heh? Nya aku 20.000. Tak gawake nih. Wah, wong cetril kudu.
tresna tulus nadyan ingku buk asmara. Yo gek anu. Apa? Duh, kemeringetenan aku. Meringet. Ayo karo olahraga. Nah iya. Wong ngerti kayak penggemar meneh engko. Lah iya. Heeh. Aduh. Aduh, Pak, pisan mawon. Ning pindho ya ora apa-apa angger ana meneh. Nggih, sampun. Nggih, oh nggih, halah. Murah duit tenan tambahi meneh. Nggih, halah jan. Siapa lagi? Siapa lagi? Loh. Nggih, matur nuwun. Duh, jan. Jumbul sik. Salim, Pak. Aduh, jan. Disalami piyayi bagus. Punten iki? Pun, matur sembah nuwun Tante Prastiwi. Nggih. Pun Mbak Elisa kalih Mbak. Monggo Kang Bintang bayaripun kathah. Wah, wis. Latune majeng. Gleleng. Ketoke Iki mau ketoke lumpukane kuwi padha ronggone dhewe. Ya iki agek nganu kabejan. Bejane dhewe-dhewe, rezekine dhewe-dhewe aja demeri. Biasane sewengi ya mung 100. Nah, iki Disimpen, Bu. ana Niki borong. luar Rezeki. biasa ten Pilang Rejo nggih, Nggih. kathah sing nganu paring rezeki nggih. Biasane ya mung sewengi mung 20 ngono kae. 50 saiki wis wah Maer-maer. tonjo. Tonjo. Pokoknya disimpen Bu, niku wis katresnane nggih Bu Prastiwi. Kalah bintang tamu tenan iki tak etong-etong mau mbok ana 12. Swidak rolas ki piro? Mbah rareti. Saking oke swidak rolas. Saking oke. Sekarang saking okehi. Nggih, Niki mau Mbak Oriza dong sido Rong sido Nggih, Mbak. Mbak Orisa. Karo Mbak Ayu sisan. Disidake Mbak Ayu kalian Mbak Oriza. Nah. Ana Bu Wahyu ya urung. Ya engko nggo carry ta posisan. Bariki Sisan. apa? Podang kuning. Iya terus Terus apa ya? Idam Sari. Napa, Pak? Idam Sari. Tiwul Gunung Kidul. Tiwul Gunung Kidul. Tiwul Gunung Kidul. Sek napa riyen? Napa niki? Walah nek nuruti wong samene mumet, Mbak. Iya. Podang kuning dulu yuk sama Mbak Oriza dulu yuk. Mbak Ayu ora. Nanti Mbak Ayu Tiwul Gunung Kidul. Nggih. Ojo dibanding-banding kene kapan niki, Mbak? Kok nggo penutup ya? Penutupan. Oke, siap. Penutup di sesi limbuan. Kok gara-gara sing dereng dipun pinangkani mengke dipun pinangkani wonten gara-gara. Nggih. Nggih. Menika minangkani menapa rumiyin Mbak Tatin, Mbak Elisa? Oh nggih. Wonten sing duweti Tiwul Gunung Kidul. Enten mboten, Pak? Cowok. Saking Monggo, siapa? Pak. Nggih, monggo Pak. Dari Nah, Tiwul Gunung Jakarta. Kidul. Dari IKPR. IKPR ki apa, Mbak? Ikatan Keluarga Pilang Rejo. Nggih. Nggih. Monggo, Pak. Monggo, Pak. Nggih. Oh, nggih. Nggih, Pak. Monggo. Monggo Pak. Mik apa mik? Mik, Pak, mik. Mik gitu Mik. Mik nggih sing bener mik. Sik bener, Mik. Aku nganti kebelet ket mau warak nyanyi kebelet ndelok Mbak Tatin karo Mbak Elisa. Soalnya nek lurewe ngasih gumun ndelok kok samping. Pripun, Oke. Pak? Jeng nyanyi. Nyanyi nggih. Nggih. Arep dikei dhuwit meneh 2 yuta. Oh Nggih. iya, alhamdulillah. Niki salam-salam riyen nggih. Monggo Pak. Nggih, kanca-kanca IKPR Monggo, Pak, wonten tengah, Pak. terutama sponsor kita Bapak Haji John Pak Haji John. di Ciledug Bekasi. Ciledug, terima kasih Pak Haji John. Mas Sasmito juga Oke, Mas pendukung Sasmito. untuk pembuatan kaos, Oke. pembuatan pin Pin, dan oke. lain sebagainya. Sembah nuwun Heeh. dukungannya. Dan juga
selamat ada orang Jepang ya. Ada, ya. Ada. Kalau bahasa apa? Aku tidak tahu bahasanya apa ya, Misaki. Aku tidak tahu bahasa Jepangnya apa. Wakaranai. Wakaranai. Betul. Oh, udah bisa. Ini Ya. bisa, Jawa bisa. Domo arigato. Nggih. Selamat untuk Jepang. Nggih. Oke, iki mau nyanyi apa ya? Tiwul Gunung Kidul. Tuwul Gulun Kidul. Nggih, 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 nggih. Matur nuwun Mas Gading, matur nuwun. Nggih, sami-sami. Berkah barokah, Salam Pak. sehat. Amin. Nggih. Matur nuwun. Monggo gantosan. Nggih. Monggo Mbak bintang tamu. Oke, menika yang belum dipinangkani banyak tapi nggak bisa semua pas limbuan ya Mas Gading. Mboten Jadi saged. yang dipinangkani 1-2 aja. Nanti Nggih. yang belum bisa dipinangkani waktu goro-goro. Amargi lakone nggih penting, nggih. Nggih. Mboten namung suka parisuka tapi Nggih. nggih lakonnya harus lengkap. Nah iki sing durung mau podang kuning ya Mbak Tatin. Nggih. Terus apa aja dibanding-bandingke. Nah iki ada Bu Wahyu yang belum podang kuning dulu terus nanti ditutup sinden-sinden ojo dibandingke bareng-bareng. Nggih. Ya Mbak Wahyu. Langsung Monggo, Bu Wahyu. seragenan mawon. nggih. Langsung mawon. Yuk, monggo. Ya Mas. Langsung nggih. Langsung mawon. Langsung mawon, langsung dangdut. Langsung Seragenan dangdut. apa dangdut monggo, nderek yo. Ben penak ngono lho, yo. Oh. Aja dibanding-bandingke wis selesai. Pamundutan ingkang dereng dipinangkani mengke diteruske ning gara-gara ya nok ya. Iya, Pak. Saiki neruske lakon sik, lakone isih dawa banget lakone. Iya, Mak. Engko iki lakone dawa ngarep iki. Iya. Yuk kek neruske lakon sik no. Iya, Mak, ayo. Tansah marawa moring sukma. Sukma sinukma winaya ing asepi sineman teleng ing kalbu. Pambukaning warana lan saking leplay ngaluyup pindha pesating sumpena sumusuping rasa jati Sinegek semanten ingkang wonten gubit Sanggararum. Genti kocapa ingkang medal Kyai Prabu Baladewa ngawi dhateng para kadang sentana pating bleber pating Clara Tirta mundakaning daratan. Langsung jauh suwun.
icil saking jroning praja mapan ana ing madyaning alaga kundang ing prawadya sawega posor tambur miang suling pepandhen taludak miwa bandira kakandha warna pindha jala dyanasari kawuryan Om Prabu kepareng ingkang rayipun Setyaki jumadong dawuh menapa wonten dawuh saking Kang Mas Janawa nadyan kula inggih jumadong dawuh sinuwun weh kula inggih jumadong dawuh sinuwun Setyaki Kakang Udawa lan kowe Praguta ingkang dadi wigatining parpaton ana ing Pendhapa Madukara iki mau ora ana liya ya merga saka sungkawaning adhiku Bratajaya lan Yayi Arjuna sepisan nggone Sembadra wis gerbini ngancik Sapta Candra mongko Bratajaya nampa wangsiten Jawata kudu siniraman dening Yayi Werkudara kaping pindho kalenggane iki Dimas Werkudara malah murca saka praja nanging lagi wae dirembug malah ana dadang layon dijojolan usuli merga ana suwane saweneing Ratu Sabrang dene wigatine diutus karo ratu sesembahane sing jare ratu saka Tanjung Anom jenenge Prabu Jaka Amijaya ya Prabu Angka Wijaya dene sediane bakal ngayunake adhiku Bratajaya bakal diwengku garwa nah kuwi ratu sing mamak mumuk nista bebudene mulai iki mau aku ingkang paring wangsulan sulayane rembug banjur metu njaba iki lajeng keparengipun Koko Prabu Setyaki Mandura Ndwarawati ngamarta kuwi bebasan loro-lorone ngatunggal tigane ngemor tansah daya dinayan samad jinamadan tulung tinulung klebu Madukara saiki lagi nandang pepeteng awake dhewe wajib ngenteng-ngentengi sesanggan lan melu nyangkul. Mula Setyaki, Pathukna Raja kemo syukuren kena diujung Saranaris. Nanging yen beguguk ngutha-aton, mangsa borong lehmu ngrampungi niki. Sendika Prabu. Yen ngaten nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu kula inggih nyuwun pamit sinuwun. Wah, kula inggih nyuwun pamit kanjenge ingkang padha ngati-ati kebat mangkata. Yung pamit. Wah. Jangan Temenggung.
mangkahangro sumbar Gatar patar bumi gonceng kumalu do guntur ketuk ang Sirun sawetawis dangu anggen kula nengga wonten ing Jawi ingkang abdi tumenggung manggala yuda cumadong dawuh sinuwun nadyan ingkang abdi pun krida manulugi nyadong dawuh sinuwun bocah tumenggung iki mau aku wis kelakon sapejago karo Raden Janaka nawala saka Sinuwun Prabu Angkajaya wis aturke ana ngersane Raden Arjuna nanging jebul surasane nawala Sinuwun Prabu Angkawijaya ngersake Dewi Warasembadra bakal diwengku garwa mongko Dewi Sembadra kuwi genah garwane Raden Arjuna usana aku diwangsuli karo Ratu Mandura sing jeneng Prabu Baladewa wah lah salah kaya lanang-lananga dhewe aku ditantang Bandayuda mula aku banjur metu njaba iki mula kowe kabeh aja padha diangelan mbok menawa Prabu Baladewa uga dawuh karo wadya balane pedhokno mongko yen Prabu Baladewa sing maju aku sing methuke inggih mboten langkung ngestakaken dawuh sinuwun nyuwun pamit nyuwun pangestu kebat makato kepapak keprang guling mungsuh kepapak bawat nyobentar kepapakane ngaloka wah lah dalah iki ana satriya medhoke marang aku menthang kaya gandha madeg kaya andha walah brengose dipelintir-pelintir mripate menteleng mandeng aku tanpa ketep ayo ngaku sapa takon karo aku satriya garba ruci Raden Setyaki ya Raden Singa Mulangjaya ya Tambak Yuda ya Wresni Wira wah edian Raden Setyaki ya Raden Singa Mulangjaya kowe kepernah apa yen karo Prabu Baladewa lan Raden Arjuna iki kadange taruna oh dulure nom Setyaki kowe sumingkira gelem sumingkir ndi Prabu Baladewa tak gethenge sirahe ulap-ulapan sing dadi ucapmu ora perlu ngepo singgol koncane kowe Prabu Baladewa Setyaki ngangkat duka mepalangi keridamu babu bareng apa ora minggat saka ngarep aku tebak dadam kene marganing patimu ngoleno prapteng lampus keridawan lho
Sekar. Sama kok saya. Mati ya. Nanda. Mati aku. Jebol nadamu. Oh, iya.